Wah, gawe seneng. Kowe bakal rabi le entuk anak elekmu dhewe. Oh. Wah, males ya men kok plak-plak ora. Aku mergo diece nganti ora kuat ngampet tak ajar Lesmana. Wah, wonge mundur digotong Kurawa. Wis ben, Pak. Ayo sowan makmu cilik. Rabi, Pak. Yo. Wah. Aku jane rum seneng ya, Pak. Wah, mengko suwe-suwe seneng. Aku mbiyen kon rabi ya wegah. Wah, bareng ngerti rasane. Kowe engko seneng. Rasane piye, Pak? Wah, aja takon, aku ora iso nggambarke. Wah, dilakoni sik. Lah ning apa ya iso ngrasake wong ora tresna ki? Monggo tresna kuwi dukul dhewe. Kowe bakare mengko dukul dhewe tresnamu karo Jenakawati nek saben dina kowe srawung, saben dina kowe diladeni mesti bakal dukul tresnane. Ya. Ya, bapak esuk njaluk anak lanang apa wedok? Putu lanang apa wedok? Wah, sak karepmu. Ya, Pak gaweke, Pak. Kaya apa wae? Yo ana yo. Yo. Anggere ora gelem rabi tak pecah sirahmu. Gelem. Wis. Aku ditandani cara manten. Yo. Sirahku ukure 27 iki. Monggo ana sing cukup aja ngeyel. Wah, jan. Kengko aku ditonton pirang-pirang sedulur ya, Pak. Yo. Siwa Puntadewa ya rawuh. Siwa Ndarawati ya rawuh. Kakang Garukaca, Kakang Turjo, Abimanyu, kabeh Irawan ya teko kabeh. Isin aku, Pak, ora usah isin. Wah, nganggo topeng. Engko nek do ngece karo aku biasane ngarapi aku ki tenanan nih, Pak. Ora usah wedi, ora usah iwiran. Bapakmu biyen yo sok do diece. Karo sapa, Pak? Karo Puntadewa. Janaka esok ngece jaman aku rabi. Karo mbokmu sing mbokne Antarja. Diece piye? Manten kok ora iso lungguh ngono. Terus bapak nesu. Wah, jaman semono sawat sandal. Paman Janaka, iya. Kena ora? Ora. Kena meja. Dayoe ora sida mangan. Mergane jangane kecemplungan sandal. Wah, ya Pak, sampeyan iki yo. Kowe engko aja. Ora, rasa sandalan. Ya sandalan kok ya. Manten kok rasa sandalan. Engko tok tiru bapakmu tok nggo bandem kakangmu apa adimu ora. Apa iki, Pak? Ayo kuwi. Jenakawati. Piye? Ora udu bapak sak tonyo lho. Wong jegung anake kok nganti jelosor ning pendopo ora. Wah, piye? Antasena iki adimu wadon Jenakawati Antasena. Wae lah. Yuk. Iki aku jejer karo Jenakawati. Iya, tak kepyakake ana ing pawiwahan. Men disekseni para sepuh Antasena. Ya, manut balik. Jenakawati, kula wonten paring dawuh Rama. Iki calon guru lakimu, Kakang Mas Antasena. Iya,
kepareng kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk Kakang Mas. Apa? Wong edan iki ngopo iki? Jenakawati ndingkloke kowe. Kowe engko teneh weruh irigasi. Ora kena, ora. Wah, edan aku bapane apa? Ora iso. Ontoseno Ora iso. Ontoseno Wes. Gak aku. Ontoseno iki lho. Nek gojek karo bapakne kok iso kaya ngono. Wah. Rada tegek. Nggih. Wah, wis asat banyu. Ya kandhake ibu nek pater-pater. Asli aku ora golong. Nakal. Wah, kuwi bapakne Maratuwa. Bapakne Maratuwa. Macem-macem ora. Ayo diboyong ning Jodipati. Aku langsung ning endi Ngrandu Gombolo wae. Wah, aku wong tuamu arep miwoho. Wes ana penglihatan sing ora apik aku ora curiga. Antasena piye? Mak cilik. Jenakawati ndak keparengake mbok pondho ning taman. Nggih, supaya jana ingkang ganggu. Monggo Kakang Mas. Sawetahipun kula sampun kagungan panjenengan. Ki ngopo tangane iki wae. Kang Mas menika badhe menapa? Wah, ndelok Antasena. Cah ora dong. Mengko nek njur ming awur-awuran. Antasena menika sampun dewasa. Kok panjenengan menika kados ngaten? Wah, semelang aku cah bambung. Wah. Lara tenan. Wah, Kakang Mas sampun kelamun mugi